Para pamiyarsa ingkang dipun tresnani dening Gusti Yesus, salam tentrem rahayu kagem panjenengan sedaya. Kula Pendeta Elizabeth Emilia Putri saking GKJ Gamping, Ngayogyakarta ing dinten menika Selasa 9 Desember 2019 kepareng badhe maosaken renungan ingkang kaanggit dening Bapa Pendeta Yusuf Sugino saking GKJ Gathak Sukoharjo. Renungan kanthi jejer rukun kadasaraken ing kitab suci saking Rom bab gangsal welas ayat gangsal ingkang mekaten. Muga-muga Gusti Allah kang dadi etuking sabar mantep sarta panglipur kersa maringi karukunan marang kowe kaya kang dikersakake dening Sang Kristus Yesus. Rukun wonten satunggaling piwucal cerah agawe bubrah, rukun agawe santosa. Piwucal menika paring pepenget bilih padudon utawi boten rukun ingkang arupi menapa kemawon badhe ndatengaken karisaan lan damel kendho sesambetan ing antawisipun tiyang. Kosok wangsulipun karukunan badhe ndatengaken katentreman lan dadosaken gesang sesarengan sangsaya santosa. Saben tiyang temtu nggadahi pepinginan supados gesangipun menika ayem lan tentrem. Dene kangge mujudaken kawontenaning gesang ingkang kados mekaten kedah dipun udi lampahing gesang saklebeting karukunan. Tata gesang ingkang boten wonten regejegan, boten sami cecongkrahan. Waosan kita wonten ing wekdal menika mujudaken pepemut saking Rasul Paulus dhateng pasamuan ing kitha Rom supados pasamuan sami ngudi gesang ing saklebeting karukunan. Dene kangge mujudaken karukunan menika pancen boten gampil. Awit gesang kita tasih kagubel dening raos rei, melik lan raos gumunggung ingkang sedaya menika saged mujudaken padudon lan regejegan. Awit saking menika, monggo kabucalo raos gumunggung srei menapa dene melik dumateng liyan lan sampun ngantos nyimpen rasa sengit dumateng mitra kadang lan sinten kemawon sesami kita. Langkung-langkung ing satengahing gesang masamuan kerukunan menika kedah saged kawarna awit Sang Kristus menika dados punjering karukunan ingkang sampun ngrukunaken manungsa kalian Allah Sang Rama. Mulihaken sesambetaning manungsa kalian Gusti Allah satemah panebusing dosa saged-saged kalampahan lan tiyang ingkang pitados sami kaparingan kawilujengan. Mekaten renungan ing dinten menika Gusti berkahi kita sedaya. Amin.